suka no. Lah iki penontonnya apa? Tontonan ning kene kok ora tok Kali balik. disambi-sambi kali dan apa ngoten aku nek dimatno terus ku malah nganu kok. Anu. Kemayu. Aku bengi iki nek tuwek dhewe le. Tuwek dhewe ora kowe. Repopong ku nek mekno sinden iku ngono Kuwi termasuk bengi iki dadi mbok-mbokan kowe. Sumpah delok ya retno. Bocah kek ndek apan. Ndek iki sore. Leni, apa nek Rizka iku malah delok nganggo kebaya. Ah yo. Rek enek gelem kebayaan. Dengar kok gelem kebayaan bocah iku mang. Lah nek ejep yo kitok liyane renek, trenek milih ndek. Ayo. Sawan menyang kota gedhe. Gak sedian gong. Kata kok lemes kenapa gong? Apa? Gong iya gong. Guyu piye aku kakean sambel iki mang. Iki mang dikiman sambel. Wah, sambel mandang tak request tek. Lah nek aku ora mbok kandhani. Sing ngakon sapa turu kono tak omongi, Sin ngaleh kene penak Sin, nawar bersama-sama. Sambel sak nduk ya Mas ki lho langsung kabeh do ngrasake. Ndoke. Iku ora jare ngono kok. Salamok kowe mulih sik. Ndoke ya didadar ngono. Diadar Dik. Ndok pitet. Ndok ayam ah. Ndokmu ya melok apa ora, Mang? Ya ora no. Bendara terus kayung yon. Jadi demek-demek. Aku mundur neh niki ya. Ala kemenyek. Selendang kuning kang saking ukir Swara kurang permana ning wasisa ngungkrung hangungkrung marang bendara ya sulis pijer ngincangake alis terus tresno sesidem bocah loro iki bantai rumah becik nembah ya anggere ketemu kancane Iya. ibah rasane kuping-kuping bubuk rasan-rasan to apik. ah iso Mangga. rasane nek bagas iku lho jere tambah ganteng loh aku Seli apa kamu aku yang mana Mangga. aku sih lowe baci patenono timbang perpisahan dagang selestra dari mangisan mutono marang keluarga gargolan kok putra lewat kincani ngalesma kawasan anda rasane atiku senadyan musling serius aku isih mampu lateni solammu mongkang kami bocah gunung senajan bocah gunung ketungguan rimpun jiwa rakatku kakura kehormatan mangko lungguh ngareping sun Yo
iki Iya. bengi iki Bagong. Sone Ayo. piye mang cek baleni? So. Bahagia mleh ditunggoni sing melodi kowe. Lho iya kan kok doblah. Seneng emang tak pakai mangkat gede mulai gen bingung iki mangkira sepatu kok nyusul ngono to. Iya. Timbang nyusul gawe apa-apa takon nggo gitar. Lah, lu wong engko untuk 150 tak mayan. Itu 5 kok iso. Iya. Ayo terus kesek. Urip ana Yuk, yuk. Nam nyampur sari. Matur suwun. Jenengan paring asma sinten Mbah Yi? Busu. Busu Kipi. Sugimin. Sugimi. Ah, Mi nganggo mi. Sugimi. Gimin yo Sih, lanang. matur suwun nggih. Nggih. Mbok menawi nyuwun tembang napa? Nyuwun gending napa? Oh, caping guru. Nggih, mengke diaturke nggih. Nggih, sabar sak Ampun kuwatir, pokoke bengi iki dikek sing sak gayeng-gayenge. Niki kasing kuyung Ruwet Entertainment. Streaming mboten? Mboten. Gak. Ngapal aku. Ketara nek gak. Ngapal aku tak jawab sik Abdul. Udah cah loro tok streaming apaan nek. Lah iya, aku mak jawab. Gak ngono kok jengen kok ruwet ning ngopo to? Iki sesuai dengan karakter mereka to Ya, gitu. Ruwet mergo mau streaming. Ayo terus kena. Urip ana kutha kanthi gawe tatu kake amasa isini Ayo ya. apa-apa wae nah sesidem
sesideman sampun diaturke. Nggih.